isih ana laskar Singosari sing wis wani nantang ana ing Kraton Kediri. Kula kowe-kowe kabeh aja dikangelan. Wiwit dina iki ayo bebarengan ngrampungi laskar ana ing Singosari. Senopati Segara Winutan, aku njaluk sabyantomu siagake titianku Gajah Laut. Nggih, menawi kekaten panjenengan kersakaken. Para tamu tawanan perwira ana ing Kraton Kediri. Padha sapa engkang Angesti Sanjata nganti lumaksana magita-gita. Ayo! Ayo! Ayo!
Kok malah
Benar kan kono? Oke. Benar kan kono? Ya. Oke.
apa? Emang ngerti apa ora? Ngadepi singa sing gedhe iku mau. Tak tamani aja. Ya, yes. Mati apa ora? Mati aku terus wedi yo. Lah terus mlayu. Lah kancane ning ndi? Ora sapa. Awate ndawmu. Sopras di. Yo, apa nek? Kancane dulu berdua bakalan ringan. Semangat apa deh? Ora semangat. Aku lho karo calon iki lho gebukin babu. Apa kan? Aku mang leren. Mindi. Sing sowet, kira wet apa? Wet lombok. Apa? Tak leren. Apa wet lombok? Kancane wis jos. Aku jadi, Mas, Dani, bikin aku Dani mana aku carry lu.
muculi. Engko tak sayang-sayang. Mie berarti cekel mbah. Mie dicekel isek. Ayo. Ayo. Aku greget tenanan ini ya aku. Apa? Iki piye to Lele? Iki macane wong tuwek apa piye? Lho ana dihubung-hubungno. Ketumplek malah dhewe gegel dhewe ora ditulungi. Memang ketumplek. Alah. Ayo ditulungi sing ditulungi kok arkone iki lho. Aja gendeng kabeh. Nek sekedap. Wis monggo. Apane monggo? Sampeyan legati. Alah, aku iki ora gugu kowe ya. Ora mau. Ora apa, paling kowe nek munggah kene mbok pikul terus kejeblok nang. Ora sambok lanting bae kelana dhewe ya Lele. Aku wis trauma ya. Trauma dhewe. Wong kok mau kecomplak. Kowe iki ra nyaman apa piye takok ae iki. Wong kok. Aja kuwatir, Kak. Kowe iki kok ndi mau bejo? Ana apa kowe iki rene? Ana apa? Heeh. Enten bangsane lelembut. Apa kuwi? Terigu. Kowe iki terigu nyeluk bae kok nang apa ngono lho. Enek bangsane potok. Iki Iki gudang icah cilik-cilik. uber-uber. Njaluk bakso buto. Masa ana pocong ngerti bakso barang. Manjaluk bakso. Jadi iki ta Le? Ora gelem nang. Uber-uber terus. Wis jo kuwatir. Musuh Mbak Kuncung, ya ta? Engko ampe tak dongani, tak ro apali, mesti lah. Mustahil. Andian kok. Iki do percaya nek ora percaya balik aku. Wong kok. Maksud iki ono, Mbak. Lah terus piye? Sama bodongane to wis ilang. Ya, iki piye ya ono syarate no. Syarat apa, Mbak? Cepatno ubur apen 3. Tepak aja. Aku roh. Heeh. Lah iki seneng ana panganan tok ae iki. Ora batal iku ya. Menyan ya to. Dupa kembang. Aku lek tok menyang karo dupo kok endi? Sanggo syarat kudu tuku. Aku ora duwe dhuwit kok untukmu. Hah? Ora duwe dhuwit. Lho, piye ra cah? Wis kene Mbah, api-apian Raden. Terus Utange dhuwit. alah utang paling yo jawa tok kono bayare yo angel rombah iki. Tujune mbae sangune isih. Alah iku apa Jun? Iki jolah apa lah? Lho, ku 4.000. 4.000 piye? Mbah, 4.000 iki ngono 2.000. Hah? 2.000. Iki tawarke duit ora jojo. 4.000 yo, Juk. 2.000 yo, Mbah. Alah ngeyele romo. Iki lho sampungan ana gambare wong wedok. Heeh, pira? 2.000 ta. Tak walik blodiak. Iki ana gambare wong lanang mendulu mripate. Pira? 2.000. Lah nek iki 2.000 ditambah 2.000 dadi pira? 4.000. Lah iya 4.000 Juk. Lah kowe kok. Hah? 4.000 iku 2 lembar. 2.000. Kowe iki kok seneng bantah ae. Blis. Lak mesana iki tak sampurnane. Nah, ayo. Yuk. Blis. Lho, piye lah ta?
iki kok. Ayo Jong. Ndi? Alah iki kok ajar pasar batur ono kok. Nah. Piye le? Mateni wong kula entuk apa le? Menyan. Ya wis. Ora apa-apa, sing penting ana syarate ya. Jumeneng tak rapelane. Nong situ kosutan. Gunung isi watu, nangka isi beton. Kayak ngomong padha terak ini jajal. Ye. Ye, jajal baleni. Apa itu wis tunas nek beton. Lagi apa? Iki dhewe pesepu napa sing bener. Iki ra apa ya, Ndul kowe kok seneng ambu ae kok. Wis meneng. Asyik kula jaya. Oh, cerai blogok jaran kabeh. Malah, yo. Iki mamanya apa? Aku wis kondo. Mateni wong menyen kok bledos. Mateni ora jadi mbae matane picek. Wis kok. Tulung ale. Iki benakno ale. Benakno. Matamu ngono. Gagel. Itu mateni wong. Aduh. Wah, rahalah. Ini apa? Wis ora usah go ngene-ngenean lah. Go minggir. Wis ngene dulu go. Tak sampurnakne dulu go kabeh. Pocong ayo tak celuk guna kuasa ayo dong. Tapi dong. Ya. Ya. Asamane. Apa wah? Rono lho. Endi? Ono. Malah rene. Ono. Ya. Lono. Ha. Hi. Ha. Iki tokno kabeh ta ora le? Tokno kabeh. Ya wis. Tak tokno kabeh gendang sampurna. Tubeh. Ayo tubeh. Metu kabeh. Nah, ayo tubeh metu kabeh. Ayo metu. Lah gelem metu titeni kowe. Ayo metu. Obrak-abrik engko ayo. Tubeh metu kabeh. Manani, Blas? Manani? Ayo. Hah? Lho, piye lah, Cak? Lho kok ngene iki ngangane wong tuwa terus. Ora metu, Mbah. Panganmu beribah. Malah do jagong. Nah, kok apa? Lah, galinone metu. Tangi no galinone rasa tangi. Iya, aku situ. Alah, malah mbok cengkewek. Hop. Loh, ora ngono kosek ta. Kosek. Apa ya, Mbah? Loh. Ora ngono ndek iki ning Kudus kok tak bodhi kok.
Iki ning maling anak kaca samprit ngene. Penyak mendung terus, Mbah. Alah, yo. Ayo ndi kabeh? Wes. Wes. Mateni wong. Yo wes, dilanjut. Mas Sari. Anantapak saye apati ke This is DJ Alvin Revolution Production. apati to apati good apati ye Anantapak saye apati ke na apati ya apati ke apati to apati good apati ye Anantapak saye apati ke na apati ya apati ke apati to apati good apati ye Anantapak saye apati ke na apati ya apati ke apati to apati good apati ye Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the. Revolution. Yeah.